warahmatullahi wabarakatuh. Kados pundi kabaripun rencang-rencang? Mugi-mugi tansah diparingi kawilujengan kalian Allah Subhanahu wa taala. Aku Eris Rizky Laili Farihia, Prodi Pendidikan Guru Sekolah Dasar, Fakultas Ilmu Pendidikan Universitas Trunojoyo Madura. Wonten video menika aku badhe mbahas babagan prakarya tiyang sepuh. Dinten menika aku badhe ngendika kalian ibuku naminipun Ibu Zuliana. Pendamelan sedinten-dinten inggih menika juru masak wonten ing warung bakso. Aku wiwit inggih. Sakmenika aku sampun sareng kalian ibu. Bu, aku tanglep nggih. Takon apa? Kados pundi pendamelan ibu wau? Alhamdulillah lancar. Wiwit wonten wabah Covid-19 napa niku murugaken pendamelan ibu? Ya iya, biasae kerja sedina malah setengah hari. Ya berdampak nak ekonomi juga. Menika kala wau ngendikan enggal aku kalian ibu ngagem basa krama inggil, mugi-mugi saged diterima kalian sae. Nyuwun pangapunten bilih wonten kelepatan, aku pamit undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.